Nggih, salammu sendiri ya mangga. Devi Alkohol.
Mbah? Napa Mbah? Matur suwun nggih Mbah. Duduk niki, wah cocok. Nggih mangke pun tenggo. Ke Taman Asmara nggih pun tenggo nggih. Sakmenika wonten. Sik jalukane aku wis ngelus sirahku akeh banget. Niki ingkang agungan kersana pamundhutane wonten Roro Junggriang. Mama Sri Martini anjing. Pak Darmaja ingkang pundi? Anjing kula tak mriku nggih. Amit Bu nggih matur suwun nggih ya Roro Junggriang ya. Risna Nana Banana.
jinak merpati kok no. Enje yang monggo dilajengake tesih wonten aja dipleroki. Aja dipleroki to. Jam 12 lukaku Mas Win. 3 buah lagu terakhir ya monggo. Sakmenika wonten. Jam 12 nggih semonggo. Jam 12 spesial bakso saking Ngerang. Mbah Wardi pun tenggo bakdo niki. Iki mangke terakhir lukaku. Yuk semonggo. Jam 12 ya nak. Bae paring imik bae badhe nyekar bae ka. Paring imik bae ka. Ayo sama. Terus
ada semut turung Goyang, Pak. rondo aja direbut. Asik ya. Sumpahin batin yen kula sudah dikawini. Bedane ati ora bakal huruf ganti. Sumpahin janji arep sehidup semati. Sehari sedih bareng-bareng dilakoni. Asik manis rasane Manis kadang jelas tantane rayane kalingan manis eseme tur kalingan ramah kemuyune tresno lan kasih sayange karep atiku lakon dadi bojone. Aku, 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 budaya. Matur nuwun, Mbak. Sami-sami nggih yo, monggo kalih tembang terakhir yo. Aja dipleroki lukaku. Nggih. Matur suwun nggih Pak nggih, bos-bosku sedaya mawon. Mugi-mugi nggih mangke dalu malih nggih, Bos. Hah? Anjing. Matur suwun nggih. Kula tak minggah nggih Mamahki. Pak Slamet, matur sembah nuwun. Ya, aja dipleroki. Pamit nggih. Matur suwun, Mas. RHS Production. Terima kasih yang dari Ngerak.
dilanjut mangke dalu. Nggih, mangke dalu dilanjut malih. Nggih. Nak wonten klenta-klentunipun Nggih, kula kula sak kanca. sakanca nyuwun agung Atur pangapunten nggih. Matur Matur suwun. suwun. Nadyan mong
wonten ing tengahing ngono kados dening umbar-umbaran. Mula Pak badhe kula paringi jeneng Joko Umbaran. Saben aku mlebu ing omah sing ana kok yo lan simbah. Jane aku ku duwe sedulur apa ora to? Pancen anake piyung sawiji yo kowe dhewe kuwi. Wayah. Kene yo. Rumangsa sepi banget jeneng omah. Yen ora ana kanca roang sing tak jak dolanan. Lah karo simbah yo kuwi. Simbah iki wis tuwa kok ajak dolanan, duwite ora lumrah. Kae dolan lawan kanca kancamu ayo bisa to. Ngene lho. Yen aku dolan karo kanca-kancaku iki yen rino pancen kancaku akeh banget. Nanging yen wayah bengi mesti dheweke bali ning omahe dhewe-dhewe. Aku mongso kasepen meneh. Kang kok karepe. Yen pancen biyung ra kabutan aku njaluk adik. Lho piye to? Lah piyung iki kuwi rondo. Kowe kuwi ora duweni bapak. Ateges piyung ra ndek bojo kok njaluk ati ora Iki kok karo anakku kok. Lanjeng iki ngrembug perkara gedhe-gedhenan, Bapak. Sik, kok kaya malah anu Amerika karo Iran. Aja malah iku kok. Ana apa le? Sopi to panjenengan kula aturi pirsa, Bapak. Wayah panjenengan iki Joko Umbaran. Lah nyuwun kok nyuwun adik. Nggih, Mbak. Sopi to. Aku njaluk adik. Kenapa to? Mbokmu iki rondo. Biyungmu iki ora duwe bojo. Mongko wong iso gawe adik kuwi nak biyungmu duwe bojo, mengko menulokake katresnan metu adikmu lah. Nah ora duwe bojone adik kon. Nek ngono tiwas kebeneran tak takon karo Simbah. Simbah mergo iki sing ana ya sampean tok ning papan kene lan wong Simbah duweni bojo apa ora? Iki wong tuwa kok. Simbah ra duwe bojo to biyung ora duwe bojo. Umpama apik-apikan anten. Simbah lan biyung bojo-bojoan. Adik aku wis ra Tuane piyung kok Ojo karo anak dhewe kok, Bah. Sampean tau kondo karo aku. Jare nek ana anak montah, apa sing prada. Iki penjalo. Itu Simbah bisa nuruti. Pancen pertembungane anak kita. Ya, wong kok iso nuruti, kudu menehi ya. Lewati. Aku takon, ari-ari iki kok isih kok salah nang. Terus wonten sak ngisore sapa? Aku tak mujo karo ari-ari. Muga-muga kelakon ya, Mbak. Penjalukan iki pengaringan ae. Simbah iki wong sugih. Wedi dhewe
lemah wujud bocah ya iki sing mau njaluk tak turuti Joko Mbara iku majiku iki iya sampeyan iki jebul ora weruh apa sing tak karepake. Ya ngerti to kowe njaluk adi wis tak usahakno tak turuti iki wis tak wujud dadi bocah Sing tak karepake adi sing ora isih bayi kaya ngene, Mbak. Adi sing dedeg piyabuke padha karo aku bisa tak jak dolan rino lan wengi. Nek adi sing pun aja bayi iki ra nyenengke aku, nanging malah repotke aku, Mbak. ini ya jare mengke kowe nak ono bayi kus bayi gigi esok gigi saiki tak sik bayi gigi Cincin kuku. Muga-muga gede, Mbak. Gede tak jak dolanan. Kalau suwe ku malah saya bingung lho, Mbak. Sing banget iso. Mergo sing bagi aku percaya. wes wes Iki, Mbak. Iki, Mbak. bayi mau kados banyu gigi saiki bededeng semene gedene Dadi sampe gedene iki. iya Wah, jos sampean ada Mbah, Mbah. iya Le. Iki kok padange ngene ning ngendi ya, Iki Mbah? ono ning donya utawa jagat ya padang Ning donya kok padange ngene ya, Mbah? kono sengenge Beda kaya mau kok, Mbah. mau kowe urung tak gedheke gene Mau iku peteng, Mbah. Nanging ngene kok, Mbah. Le. Ning omah ana wong telu kejaba aku. Sing siji kok bagus sapa, Mbah? Iki mono kakangmu utawa dulurmu Joko Kumbaran. Kakangku Joko Umbaran. Lah sing siji kok nyunggi parabola sapa, Mbah? Parabola piye to, nggih? Iku sing gedhi kaya parabola. Iki mono konde lho. Iki mono Mama, apa? Aku mama nggih. biyongmu jenenge Jinggo Wati. Biyong Jinggowati. Lah kowe sapa kok suwek, Mbah? Iya to kok suwek. Suwek. Sing tuwa iku lho, Mbah. Lah iya tuwek aja suwek. Lah jenengmu sapa, Aku Mbah? piajar pamunggur. Simbah Ajar Pamengger. Biyong Jinggowati. Kakang Joko Umbaran. Lah jenengku sapa, Mbah? Tak wenehi. Aku njaluk jeneng, Ya, Mbah. ini ya Jingowati lan Keumbaran. Cuma dining anakmu iki sapa aku mujo marang ari-arine Joko Umbaran. Tak suwunke marang Gusti Kanggelan Jagat tak sebutke kiblat papat 5 pancer sak kemah dadi bocah. Ya kula seseni kowe tak kei jeneng Joko Pujan. Jenengku Joko Pujan. Yo, jenengku Joko Pujan, yo. Nanging ngene kok, Mbah. Iya le. Simbah, aku lan Kakang iki dadane rata kok beda karo biyungku ana sing gedhi ki apa, Mbah? Wong wadon lho iku. Iku jenenge susu. Lah susu kuwi kanggone apa, Mbah? Ya kanggo ngemi. Yen ngono aku njaluk ini. Sampeyan nek ngedisi banyu gede iki kladuk. Kanggo gedhen. Ayo gegeden. Wong gede kok mimi. Piye? Ojo rewel ojo nangis. Lah nak mimi cah cilik. Citawet. Lah kowe nak mimi cop. Rak cop tapi. Aku njaluk mimi, Ya. aku njaluk mimi. Ya oke gitu kon es karo kakangmu Joko Umbaran. Aku njaluk mimi, aku Ini. njaluk mimi. Dan yen perkara mimik gampang. Mengko tak goleke doh apa wae sing luwih enak tinimbang mimik iki. Ngene ya Umbaran. Heeh. Penjalukmu tak turuti. Mung aku mitungkas karo kowe. Paling apa to? Nak dolan karo wadimu Joko Pujan, aja pisan-pisan kowe nyempalani adimu Joko Pujan. Hah?
ana Joko Pujan iki penjaluk. Iya. Ning di ana umbaran mesti ana Joko Ana Joko Pujan. Ana Joko Pujan, ana Joko